gerakan keluar daerah. Nah, keluar daerah niku nggak ada kangen, nggak ada kerinduan. Nah, kangen niku wangsul kali betakne oleh-oleh. Nek sing teng desane kono enten nangka betake nangka. Teng nggon anyare mriku kok ana duren betake duren. Nah, sami-sami betakne oleh-oleh. Nah, menawi sing dibetakne oleh-oleh niku kok pun seda. Niku tadi kan mungkin dereng enten WA tadi mboten ngerti nek dangyange niku seda. Niku nek ngertos kok seda, lah niku terus didongakne disembayangi. Diaturke nang Sang Hyang dadi disembayangi. Nah, nyembayangi Mbah Buyut, nyembayangi danghyang sing sampun seda. Niku riyen niku upacara ngoten niku dipun wastani srada. Lah sebab upacara ini pun dipun wastani srada, mula nek dilampahi namine nyadran. Lah ngoten. Nah, mula terus enten nyadran. Nyadran niku ndongakne para danghyang sing pun seda. Nah, terus pas ndongaaken disanjangi karo sing sepuh, dangyangmu iki ora mati. Meng pindah saka jagat cilik teng jagat gede, maksudnya saka donya teng akhirat. Mila sebab pindah alam jagat cilik teng jagat gede, mikrokosmis teng makrokosmos niku, mila terus meruwi niku ya nyebut isih weruh isih eling karo dangyange meruwi kaki danyang nini danyang. Lho, niku basa Jawa sedaya, sanes kok terus niku wah iki demit ngono nggih sanes. Nah, terus teng mriki termasuk wonten peralihan. Peralihan dateng ajaran agama Islam wong terus anak putune do melu Islam. Nah, tiyang Islam niku nggih ngulangi sami. Ulangane sami. Ora entuk lali karo pedanyangane. Termasuk misalnya contohnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku yo ora entuk lali. Danyange Mekah niku, nek sampean pengen ngerti sing babat alas Mekah niku Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim sing babat alas Mekah. Sing ngawiti manggon teng Mekah niku Mbah Ibrahim niku. Sampai akhirnya Mekah niku ana menungsane. Soalnya terus ana sing gawe sumur, pedal banyune. Nah, akhir Mekah niku dinggoni kali Kanjeng Nabi. Sing sakniki ulan mulut diperingati muludan niku lak manggen teng Mekah, teng kampung sing nate dibubak kalian Nabi Ibrahim. Lah mila Kanjeng Nabi sak wong Islam niku ora tau lali nyebut danyange niku ndongakno ben salat. Kama sholai ta'ala Sayyidina Ibrahim. Wonten sing kama sholai ta'ala Ibrahim ra nganggo Sayyidina. Ya monggo. Kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim. Tetap disebut. Sebab napa? Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko ngguri niku kudu ndongakno sing lunga dhisik sing betoki iman. Nah, mula tiyang Islam niku duwe sebutan dateng Nabi Ibrahim sebab Nabi Ibrahim sing babat alas. Lah Nabi Ibrahim zaman manggen pertama teng Mekah nggih mboten nglalekaken petilasane wong biyen. Dibangun teng Mekah niku ternyata enten petilasane wong kuno. Petilasane Nabi Adam. Waktu Nabi Adam sembahyang niku petilasane tesih enten. Lah niku dibangun kali Nabi Ibrahim ingkang dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Ka'bah niku tilas nyembah apa tilase wong biyen nyembah Gusti Allah.
Lah mula Nabi Ibrahim niku nggih petilasane nggih sampai sakniki tesih enten. Waktu ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, tak titipno anak putuku, tak babatno alas, bar ngono tak panggokne mriki. Askantu min dzurriyyati niku nitipke keturunan teng Mekah niku. Teng padang pasir niku dititipke mriku. Rabbana liyuqimus sholata muga-muga gelem sembahyang. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim muga-muga panggonan sing gersang niku disenengi wong. Warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Muga-muga entuk rezeki woh-wohan padahal wite waktu semono dereng wonten. Lah panggonane ndonga niku Nabi Ibrahim, sikilipun Nabi Ibrahim, sukunipun Nabi Ibrahim nyitak teng watu. Lah citak watu dongane Nabi Ibrahim niku ingkang dipun sebat makom Ibrahim. Sing nyampe nek lunga haji dikurungi niku teng pojokan niku. Nabi Ismail ngrewangi bangun Ka'bah. Niku nggih ditengeri panggenane namine Hijir Ismail sing plengkungan pinggir Ka'bah niku. Siti Hajar mlayu rono rene mados banyu. Niku nggih ditengeri sampai sakniki jenenge Safa Marwah. Dadi petilasan-petilasane wong lawas teng Mekah niku nggih diabadikan ditata kali Nabi Ibrahim. Cek gak lali ngoten, cek mboten lali. Lah puncake wong paling tuwa niku Nabi Adam. Nabi Adam niku rumiyin dipisah kali Siti Hawa. Saking akhirat sing medun dhisik niku Nabi Adam, terus bareng ngoten niku nembe Siti Hawa lah. Dipertemukan pertama kali Allah neng donya niku panggonane ditengeri naminipun Jabal Rahmah nika. Sing awak dhewe haji wukuf nika teng dhuwur gunung teng Arafah niku. Niku diperingati. Lah akhirnya wong Islam niku nggih sampai terakhir ya ora entuk lali. Mula Nabi Ibrahim tetap disebut kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim, kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Le ndongakno malah ben salat. Lho, sedina ping 5. Awak dhewe iki setahun pisan wong pancene kelas lokal nggih. Nah niku kelas internasional. Lah, sak liyane didongakno, nek iso iki parani. Aja didongakno tok, parani tilase niku. Mulakno supaya wong Islam niku mboten lali, mboten kesupen, diberangkatno rono, dadekno rukun Islam namine haji. Haji niku ibadah napak tilas sejarah masa lalu. Nah, Kanjeng Nabi niku ditinggali Ka'bah. Wong Mbah Buyute ninggali Ka'bah, niku nggih mboten lali kali Ka'bah. Setahun pisan niku Ka'bah diumbah. Tutupe disalini, minyake diganti, Ka'bahe dikosoki ngangge banyu Zam-Zam dicuci. Niku setiap bulan Suro sekitar tanggal 13 sampai 15. Niku ben taun sampai dinten niki. Raja Salman niku nggih bersih Ka'bah. Lah niku kelas internasional. Lah niku akhirnya dipun contoh kalian wong Islam teng mriki, Mbah Buyute ya ora lali. Niku wau nek sing Islam. Nek sing Nasrani ya ora lali karo Bethlehem. Ngen lahire Nabi Isa, ya ora lali dudal mrono pun mawon. Duwes dadi menungso niku ora eneng menungso kok terus lali masa lalune agama niku mboten enten. Tiang Yahudi saking kepengene balik neng masa lalu niku yo ngeroyok tanahe Palestina. Mulane dhek yo pengen balik nang Masjidil Aqsa manggon ning tembok ratapan niku. Sing Hindu wangsul dateng India. Jadi semua punya jejak-jejak masa lalu.
Nah, berhubung awak dhewe muslim, ya jejak masa lalu deh Kanjeng Nabi teng Mekah mula sampean sembahyang wae kongkon ngadep rono fawal liwajaka syatrul Masjidil Haram ngarah-arah dateng Mekah nek raide. Lah, awak dhewe ya diulang aja lali mbah buyut cuman sadurunge awak dhewe ngeten. Dadi Kanjeng Nabi niku tahun 571 nggih lahir dateng Mekah. 571 niku teng mriki pun penuh menungso. Lek zaman Nabi Adam ngoten menungso dereng kathah. Sak donya gek wong loro tok. Zaman Nabi Idris sak donya lagi sekampung. Sami mungkin zaman Pak Karno mungkin Sendang Rejo isine gek wong rolas ngono paling. Ning zaman Pak Harto mulai isine kathah. Saiki zaman Pak Prabowo mbulak kono ae wis ana menungsane. Lho kita sing waune omah demit omah ula niku. Ngambenjing nggih pun tambah kathah sami mawon. Isine londo. Saniki pojokan eneng wonge. Sing biyen demit tok saiki ana menungsane. Isine Andri. Halo Andrianto karo Sunjoto. Karo Muafik. Lah zaman Kanjeng Nabi niku nabi terakhir. Donya niki sedaya pun eneng menungsane. Tahun 350, 200 tahun saderenge Kanjeng Nabi lahir, Jawa ujung kulon pun enten kerajaan Salokanegara. Teng Malang tahun 400 pun enten kerajaan Kanjuruhan. Teng Jawa Barat pun tahun 400 pun enten kerajaan Tarumanegara. Teng mriki 600 pun enten kerajaan Mataram pun gede-gede dadi nabi niku dadi nabi. Donyane pun penuh, menungsane pun duwe budaya masing-masing. Pun duwe budaya dhewe-dhewe. Lah, Islam dugi mriki wong mriki pun mapan, budaya pun urip, mangan ya wis ngerti carane ra perlu diulangi carane mangan. Sego jagung nggih pun duwe, doludeh nggih pun duwe. Omong nggih pun duwe, dadi pun komplit ora kaya Nabi teng mriko lahir mriki sik demit tok ngono nggih mboten. Nggih pun menungsane pun enten. Nah dugi mriki ternyata petuk wong Jawa. Sing wong Jawa niku wis diulangi aja lali Mbah Buyut. Cuma nek ngeling-eling Mbah Buyut jenengane nyadran lah Islam yang ngulangi aja lali Mbah Buyutmu. Ya, coba lalekno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Cuman wong Islam luwih gampang nek goleki Mbah Buyute. Sebab wong Islam niku nek mati dikubur tur ditengeri. Dadi golekane gampang. Terus nek teng kuburan dikandani Mbah Buyutmu iku ya urung mati, isih urip ming pindah akhirat. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun isih urip. Ojo barani mati. Mulane wong Islam nek nyebut wong pancen rung mati ila hadrati ila ruhi. Nah, wong Islam yang ngulang nek Mbah Buyutmu mati, iki ya kirimono panganan, dongakno. Kirimi panganan sing akeh, ning aja mbok gelek kuburane. Panganan dhewe sak kancamu. Supaya dadi sedekah. Akhirnya serodo nyadran klebon istilah sedekah. Akhirnya yo ana istilah sedekah. Sedekah nek dilakoni sedekahan. Bareng sing disedekahi wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi. Ngoten niku no. Jadi Islam mlebu niku petuk wong Jawa sing wis pinter. Ya contoh solawatan kaya ngeten iki, mesti wong Jawa ya seneng. Wong Islam rung teko wong Jawa senengane nyanyi wis ket biyen. Kita sampai saniki wong Jawa niku apa-apa dinyanyekno. Ana pipa nyanyi.
Tutuk nganggo pipa ledeng, weruh pipa nyanyi. Weruh lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Wong Jawa niku hobi nembang, mau bojone minggat niku sempet nembang kok. Tang Bali Sri ngono nembang lho iki. Lah mulane wong Jawa niku dijak nembang napa mawon seneng. Nggih. Arep jak nembang solawat ya seneng, nembang dangdut ya seneng, ngerok ya seneng, sing penting ana lagune. Lah mila sebab wong Jawa niku senengane lagu-lagu, dikeki lagu napa mawon seneng. Lah ibu-ibu niki ya selawatan ya teko, dangdutan ya teko sami mawon, ana jatilan ya teko nggih. Alah keteke luwe akeh nek jatilan. Lho, sami wong manjene wong Jawa niku sadurunge Islam teko manjene senengane ya nyanyi. Mulane wong Jawa niku duwe alat musik paling komplit sak donya. Saking hobine nyanyi, alat musik paling komplit niku sak donya niku wong Jawa mriki. Wong Eropa niku alat musike mek wong 6. Ana drum, keyboard, bass, gitar, organ, wong 6 cukup. Pemene wong Arab wis terbang ngene pitu-pitu ngene ketipung ngene cukup. Wong Jawa niku gamelan sak monten kathahe. Iso wong 30 niku. Wong siji cekelan tutukane akeh ana gambang. Dan alat musiknya wong Jawa niku medeni, wong sak donya niku gumun. Alat musiknya wong Arab niku terbang. Niku lak kulit kali kayu. Kayu karek ngetok dikrowoki, kulit karek nemplekno terus dipaku. Eropa niku gitar kayu karo tali. Lha wong Jawa niku gamelan niku logam. Gak main-main lho zaman semonten, logam niku ora gampang. Lah saniki enten pabrik besi, zaman biyen lak dereng enten. Nek pengen mados besi kan ngenteni meteor, tunggu ning dhuwur gunung. Mangke lek ana meteor ceblok warnane biru, iku berarti logam. Nek warnane abang iku berarti watu. Lho kan ana video. Mangke terus plung neng dipadosi 2 tahun lagi ketemu. Lah sakniki mados besi kan karek ning toko besi ngono pun rampung. Lho zaman semonten damel gamelan sak monten ngoten niku le tirakat golek besi. Meteor teblok niku pun pinten tahun. Dan bisa mengolah. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Jadi bangsane dhewe niku gak main-main lho, tepuk gak usah sungkan-sungkan. Ini ngeten iki wis ora ono sing cerita. Kita niku kadang wis mboten enten sing cerita. Sakniki niku nek mboten sing critakno blas. Sehingga kadang kita niki mboten ngerti sejarahnya Mbah Buyute dhewe. Niku logam niku medeni lho. Wong Jawa niku senjatane niku keris. Lho keris niku nek digegelut kan mestine mboten. Nek pedang ngono damel perang. Lah keris niku kira-kira damel nopo? Senjata yang tidak untuk kelahi tapi nggo klangenan nek wong Jawa ra eneng. Nek wong Jawa ra eneng senjata kok nggo klangenan. Mulane sampai saiki kadang CB ya dilus-lus nggo klangenan ra nggo ngojek. Aduh ae. Lho Jawa niku kadang iseng. Barang niku kudune dienggo, niku meng dilus-lus nggo koleksi. Niku nek gak wong Jawa ra eneng ni. Biyen prangko kudune nggo ngirim surat dikoleksi, malah saiki ra payu. Kaset dikoleksi lho. Pancene ngene dhewe niku pancene penuh nilai-nilai keindahan. Dadi milano ya seneng, mulane sakniki angger selawatan ya rame nyanyi. Sami terus Islam ngulang wong gawe masjid ngoten. Nah wong Jawa jak gawe masjid ya seneng apa meneh masjid meng cilik-cilik ngono ya seneng. Wong Mbah Buyute wong Jawa niku nek gawe tempat ibadah niku mboten umum gedene. Borobudur, Prambanan. Niku dereng sing kependem teng sawah-sawah niku. Mulane tol niku ra entuk lewat sekitar mriki golek ngeduk petuk candi malah dadi repot.
Sami kula teng wingking niku ra entuk bocah aja ngeduk jero-jero. Ndak ketemu candi aku ra sida ramelok duwe lemah kene dipek negara aku. Lho kan gitu. Loh, ya seneng dijak gawe tempat ibadah ya seneng. Dijak sembayang kok anteng. Wong Jawa ya seneng wong Jawa sadurunge Islam niku, Hindu niku nek semedi niku anteng ngene iki tenang ngene iki. Mula wong Jawa niku sembayang neng donya paling tenang niku wong Jawa. Ya ora kukar-kukur, ya ora ndelok handphone. Coba nek sing liyane ndelok handphone. Ana wong liwat ngene. Nah, sing repot niku sing sadurunge Islam teko, ibadah nang Gustine niku ngangge nari. Wah, lha niku jak sembayang ya angele ora umum lho. Mencolot-mencolot ngene. Lah, jadi ada. Lah mulane begitu Islam dugi niku banyak sekali pelajaran-pelajaran ingkang dipun alihaken. Bungkuse niku tesih sami, isine benten. Bungkuse niku tesih nyadran, tapi isine niku sampun sedekah bumi. Bungkuse niku tesih sembahyang, isine salat. Ya wis kaya kula ngeten iki bungkuse kiai tapi isine syaikhun, ustadun. Kudune nek cara kula ngeten iki lak syaikhun. Tapi teng mriki bungkuse kiai mula aja kaget lah bungkus kiai niku ora menungso tok ana kebo ya kiai slamet. Ana tombak kiai pleret, ana gamelan kiai guntur madu. Lho ya biasa mawon. Bungkuse niku sanggar isine musala. Nggih sami kados sakniki wong sing teko dhisik niku aku wae. Mula masih ades, masih napa ya tetep aku wae. Sing teko dhisik niku sarimi, mesti mie sedap ya tetep sarimi. Sing teko dhisik niku sanyo, mula masih nasional, Shimizu ya tetep sanyo. Sing teko dhisik niku londo. Mula sampe sakniki anggere wong putih gede dhuwur londo. Lho ngoten niku sami. Honda ya padha sing teko dhisik Honda. Mula sampai sakniki masih RI King ya tetep Honda. Nah, bungkus sing paling apik niku mbiyen niku bungkuse kaleng kongwan. Mula sampai sakniki nek riyo ya bungkuse kongwan isine rengginang lho. Lha ngeten iki dipun critakaken kersane ngertos. Sebab hari ini pun mboten enten sing cerita. Hingga awak dhewe niku mulai kehilangan. Lah mila biyen niku karena wong Jawa niku senengane nyanyi. Mulane ana apa-apa niku ya termasuk diulang ngangge nyanyi. Terus gampang tembang-tembang. Ana tembang lirilir, tandure wusu, milir. Napa kok diarani tandur? Soale Islam teko niku kazarain kaya tanduran dzalika mathaluhum fit Taurat mathaluhum fil Injil kazarain. Islam digambarno teko kaya tanduran. Mila lir-ilir tandure wusu milir. Lah bareng diulang tandur sing ditandur kawitan termasuk persoalan ngurusi wong mati, serodo, nyadran, sedekah. Terus wong mati nek cara mbiyen niku kan urip maneh. Namine reinkarnasi. Nah, reinkarnasi nek cara Islam niku mboten. Wong Islam niku nek diulangi nek mati ya bablas. Terus sok ben tangine pas dina kiamat innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulakno innalillahi wa inna ilaihi raji'un karo wong Jawa mbiyen para sepuh diulangke aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi, wong Jawa diulang nembang. Tembang Jawa dijenengi maca pat. Nek urip kudu iso maca barang papat nek pengen slamet. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun saka akhirat manggon jero raga. Nggih, raga niki duwe kanca papat nyawa manggon raga niki. Sebelah tengen malaikat loro bagian ngejak sing apik, sebelah kiwa iblis loro bagian ngejak sing elek. Niki jenenge jin korin kalih hafadhah. Tiang Jawi ben paham dijawokno sedulur papat lima
pancer. Ngoten niku tok asline niku. Nah, pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, nganggo dulur kiwa. Pengen bojo ayu kok pengen dulur nganggo dulur tengen, mlebu masjid maca ya Rahmanu ya Rahim. Nah, nek pengen nyenengi wong wedok nganggo dulur sing kiwa, ya golek wit gedhe macane sunamata kaji hajiku jaran goyang. Pengen rusa nek nganggo dulur sing tengen la haula wala quwata illa billah. Nek sing kiwa sunamata kaji hajiku Bandung Bondo Oso. Pengen sugih nek tengen ya Fatahu ya Rozak salat duha. Lah nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Golek tuyul. Sayange tuyul saiki ra iso golek dhuwit wong nganggo kiuris. Lho, niku diulang. Mulane kekuatan linuwih ning Jawa niku ana kiwa ana tengen. Mulane sing tengen niku diarani kiai, sing kiwa diarani dukun. Nah, mula kiai kalih dukun nek tirakate padha kuwate ya padha mandine. Madosi pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau wadus ya ketemu. Pengen dadi lurah njaluk donga kiai ya dadi, njaluk donga dukun sing ra tau wadus ya dadi. Ngoten ta nggih. Enggak sami. Wong padha padange, cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Madosi pitik ilang ngangge lampu, ngangge baterai pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ketemu, lampune isih utuh, baterainya utuh, blarake entek kok obong. Lho niki kan pelajaran luar biasa. Mboten enten iso mulang kaya ngene iki mboten teng Jawa. Di negara manapun wong Islam niku ulangane namanya innalillahi wa inna ilaihi. Tapi teng Jawa iso dipilah-pilah dadi tembang maca kang kawitan tembange Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Kemambange nyawa niku lho medun ngalam donya. Saka akhirat manggon ning jero raga niku Mas Kumambang kemambang. Mula nyawa teko ayo disambut. Dongakno muga-muga nyawane anteng nafsul mutmainnah. Mula wacana Quran, wacana selawat, petang sasi diselameti, pitung sasi diselamet. Tapi dongakno. Ngono niku. Lah nek zaman Kanjeng Nabi mara ning Kanjeng Nabi njaluk donga. Lah nek teng mriki ya ngundang santri kiai gawe tumpeng jak mangan. Ngoten niku. Nah mulane Mas Kumambang niki kemambange nyawa medun alam donya. Lah nek wis bar Mas Kumambang, anak menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir mijil nang donya. Nek mijil lanang sambut akikah wedhus loro. Nek wedok siji. Lah nek wandu ya siji setengah kan. Lho, niki pelajaran besar. Lah nek wis bar mijil tembange kinanti. Nah cilik-cilik niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ngaji TPA kudu ngaji. Ora entuk cah cilik-cilik kok dijarno layangan ra ono lerene. Layangan wayah ngaji ketok layangane. Wayah ngaji kok handphone ae banting handphone. Engko bar ngaji tukokno neh. Lho nek wayah ngaji kok mancing yo ora oleh. Pokoke cah cilik iki nanti yo kudu disangoni iki nanti agama, iki nanti akhlak, diulang ngaji. Soalnya nek cilik niku ora sampean peksa kongkon ngaji, hati-hati. Anak menungso kesusul tembang sinom, wis bakal dadi si enom, wis mulai ndablek. Tuturane angel wong wis enom, wis gede, wis mulai remaja, mulai ngerti macam-macam dolan. Sinom niki tembang muda angel tuturane. Nama malih nek wis bar sinom tembange asmara. Dono wis mulai ke taman asmara, wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Tuturane tambah angel wong jenengane asmara. Kabeh wis tau ngalami asmara dono niku paling ruwet urip niku.
Kita nek wis mulai jatuh cinta mangan ra enak, turu ra iso, ngising ra iso metu. Adus ya alah ruwet meng kebluwuk ngoten niku. Anane meng I love you tok. Nang ndi video call. Bobok yang. Mas ngoten. Nek tiyang riyen nek kangen kan jatuh cinta ngono nulis surat. Dawa-dawa dikirim nang kartu pos, dikirim nang radio. Kekasihku, aku merindukanmu. Tapi di saat aku merindukanmu, kenapa yang datang wajah bapakmu? Ana ukarane kathah nek wong jatuh cinta nek asmara ndana niku. Lah tembang asmara ndana niku mboten dangu. Ngerti-ngerti bocah niku kesusul tembang gambuh jumbuhe lanang wedok gathuke bangun rumah tangga rabi ngerti-ngerti wis duwe masalah dhewe sampean wis ditinggal lunga melu bojone. Wong tuwa karek toleh ngono ae longak-longok. Sing wedok digondol sing lanang gondol sing wedok wis mbuh. Ngopeni wong tuwa kadang wis ra diurus wong tuwa ning sawah mangan mbok ora tinggal duwe masalah rumah tangga dhewe. Lah nek wis bar rumah tangga kesusul tembang dandangku gula, nek bejo uripe ya oleh gula, ora bejo ya oleh dandang. Ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula. Entuk bojo wis ora tau ndek dhuwit senengane ngeslot ya pahit kuwi dadi. Nggih pahit hidupnya. Nah iku wis kabeh wis tau ngalami ngoten niku. Kabeh ngalami dandang gula pahit manis urip niku. Nah sampean kudu ro nek wis bar dandang gula, wis niki ruwet kaya apa? Wayahe kesusul tembang durma wayahe berdharma bakti, wayahe diminta mana buah kehidupanmu. Mulane ana sing duwe ilmu ya tokno ilmune, ana sing duwe tenaga tokno tenagane. Ana sing duwe bondo ya tokno bandane. Lah iku wong aja ditelok sinome. Sinome ndablek kaya napa wayahe berdharma bakti dadi lurah ya tetep apik. Lah nek bab sinom ya sinten sing mboten ngerti Pak Lurah Sendangrejo? Wah iya ngono. Tapi begitu wayahe durma berdharma bakti ngurus masyarakat sing biyen diruweti saiki diurusi lho kan ngoten. Lurah-lurah kan buling-buling to biyen iki nom-nomane. Lho ya iku lho iku lho sampeyan nek ngerti Sunan Kalijaga ya brandal loko Jaya wayahe durma berdharma bakti dadi waline Gusti Allah. Lho ngono. Ana Pak Dukuh sapa meneh. Wah ya padha ae lho. Wayahe berdharma bakti dadi mulane wong delok dharma baktine aja didelok mbiyene. Nek mbiyene sinome semua punya masa lalu delok pas durmane niki. Kadang lombok wis mbulet tapi begitu wayahe wohe apik akeh. Ana sing ketok subur begitu wayahe puret. Lah gitu. Ana sing wite gedhe begitu wayahe wohe cilik jenengane ringin. Ana sing wite cilik mlungker-mlungker begitu wayahe wohe gedhe jenenge waluh. Lho, wong ora sing ngeroh. Mulane sampean karo cah bling-bling iku aja tek gedeng nemen-nemen ku nang pas wayahe durma. Wohe apik kan ya ora ro sampean. Nggih to. Ono sing wayahe sinom cekelane kartu ae. Begitu wayahe durma cekelane duit nyoh ngono lho ya ora ngerti. Lho kuwi lho iki jenengane durma gedang metu wohe, pelem metu wohe. Mulane wong nek rabi niku ngarepe omah kei gedang. Urip iku nek iso kaya gedang. Aja gelem mati nek urung eneng wohe, nggih ta? Ditebang balak-balik tetep metu tukul wae tunasnya tubuh metu wohe. Lha niku jenenge durma berdharma
Bakti lah. Durma kok orang nang berdharma bakti, hati-hati sampean. Menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu. Untu wis mulai brotol, ompong mripat wis lamur. Maune bal-balan ning lapangan Ndang Rejo sedina kuat saiki nguber putune ra gelem atus melet meh. Lho. Maune salak kletak pecah tak ngono isine kentose. Saiki mangan jatah untune keri lho ya. Lho katut iki jenenge pangkur ya. Sing tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing. Lah kuwi pangkur wis to. Sing waune barang adoh ngeten iki ketinggal, sakniki niku nglebokno bola ning dom mawon ngiwa nengen ngiwa. Iku pangkur wis ora usah ribut sampean nang wayahe mungkur nang golek dalan padang, mlebu masjid. Nggih, nek malam Jumat nang pondok melok zikir sewengi ra ketang sak Jumat pisan. Ora usah sungkan-sungkan nang teko ora ndepis ning pojokan ngene ngono. Ora usah isin nek konangan koncone wis teko nang meneng ngene kuwi. Mulane kula men malam Jumat niku enten zikir maca selawat. Sampeyan sing kira-kira wis rasa wis wayahe mungkur nang mriku wis nang ngene kula niku. Ojo ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Niku pangkur wis nang mungkur. Jumatan nang teko ra ketang setahun pisan budal. Wis wong menungso wis kudu alarmnya harus tahu nek wis wayahe krasa awak wayahe mungkur nang rono mlebu masjid maune mangan mlinju sak blek ya betah sakniki sak iris sak ngene dengkule linu ada ya niku ana niku nek wis pangkur ngene maune klopo diseset nganggo untu ngene suwek saiki mangan tahu wis lilitan. Aja. Bahkan ana sing iso sikatan karo nyanyi. Enten tiyang niku saged sikatan kali nyanyi wong untune dicopot disikati ning jaba. Niku jenenge metik niku tanpa gigi menan. Lho, niku pangkur sampean kudu krasa. Ora usah ngiri sing nom-nom, mulane sampean wis malam Jumat. Wis ora usah sungkan-sungkan, ku tengah wengi tak bleno wedhus bendina. Aman rono, ku teke mulane tak bleno pitik ben malam Jumat iku ana ingkung kathah niku sing tuwek-tuwek cek krasa. Ayi. Mulane pilihane mek loro tahu karo ayam tok. Dadi nek kira-kira untune ra kuat ya golek tahu ayo. Basi bali monggo lho niku pelajaran. Soale pangkur kok sampean nang ra belajar mungkur hati-hati kesusul tembang megat roh dipegat ruhe mati terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku-sluku lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut. Siap-siap mlebu lawang ciut dolan ning jaratan. Dadah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Diumumkan. Wes gae lho ngono. Nggih. Nah begitu mlebu lawang ciut kan mesti ditakoni maneh marbuka karo malaikat. Allah. Wong karo wedi, Allah. Jare malaikat bukan iki goblok wong muni Allah kok Allah lho. Awapuk lambene pawak ngono. Tapi malaikat rokib ngerti ngono sing tukang catet iki ya ora tegel aja to, Kang. Aja piye wong Allah iki lho. Iya ilat Sendang Rejo kuwi. Randi alibata. Duwene ana caraka lho ngono nang. Gelem ngaji durung. Wes lho catetanku ana lho. Ben ana pengajian ya teko. Malam Jumat ya ning pondok lho iki lho. Lho tapi kok turu? Ya ora apa-apa. Iki nek ngaji kok matane melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu iki terus piye? Ya bokonge ngaji.
Ya wis nek ngono bokonge kon mlebu swarga. Bokong. Nggih lamun-lamun kita panjenengan sedaya niku. Niki kudu diulang. Ya ulangno sampean niku nek ana latihan ngono teko, ora diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wong lambe diulang sik. Mripat diulang kon melek, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Dengkule diulang kalau ya Allah, ya Allah. Allah yo. Pokoke panas terus wis. Alah, suwene. Lha niku kabeh menungso diulang supaya napa? Supaya ngerti sing duwe urip ora kesasar sangkan paraning dumati sebab kedadiane wong urip saka Gusti. Nek ngono. Nah nek sing ora tau sinau blas takoni marbuka. Marbuka. Wah iki hahe-hahe tau apa, Pak? Canggah gulune ngono. Langsung dadi wareng wedi, pitik wareng kan pitik cilik wedinan niku. Cuwemplungno neraka, diudhek njero neraka, diudhek-udhek terus dimolen karo malaikat. Udah terus ben ora mati diangkat maneh kiwil digantung kaya siwur gitu ciduk adus. Tuwutuki cuwok ngono, tuwutuki modal madil awake kaya tarangan bodol, idek-idek karo malaikat kaya gedebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok ayo. Oh itu. Mula sinau. Lho bar ngoten niku terus geke alat musik mau niku digathukke slendro pelok musik gamelan munine nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka no nang kene ngaji nang kono ngreke tigalengane tangga. Lah ya wis ngono kuwi urip ngoten lho. Nang kene ngaji nang kono nyolong pitik. Nabu terbang nang kono nabu bokong. Lha ya apa? Nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, nang kene ngaji nang kono. Niki padha uripe nang ning nang nong. Ya kadang nang kene ngaji, kadang nang kono. Ya urip ngoten niku nek apik terus ya ora iso, elek terus ya ora kuat. Nah apik terus ya malaikat, elek terus iblis. Nek menungso ya apik elek wis ngoten niku wis biasa. Nggih ta? Wis lumrah niku. Nah, tapi nek pengen pungkasan sing apik dang gung, dang balik nang Sang Hyang Agung. Ayo dang bali nang Gusti Allah. Nah, kadang wong dang reja ora ngerti. Dang gung iku dang mahali Sang Hyang Agung malah dang Lho nggih. Lho tapi kan kabeh menungso niku ora iso kadang ana sing gelem dituturi ana sing ora. Nah nek ra kena tuturi dijak mangan mulane wong Jawa niku nek enten acara napa mesti ngetokno panganan. Lah nggo napa? Ya nggo supaya wong niku ketitipan panganan sing apik. Niku mbiyen nyonto saking sinten? Saking para sahabat. Dadi sahabat niku nek terutama nek misalnya sakniki kaya mulutan ngeten iki nggih. Nek Kanjeng Nabi niku kan poso Senin Kamis. Lah engko nek wis poso, sahabat niku masak supaya mangke nek sore iso dadi caos dahar bukane Kanjeng Nabi. Lah masak ngeten iki terus mangke sore-sore niku do beto daharan teng daleme Kanjeng Nabi. Ono nggawa gule, ono sing nggawa mie ayam, ono sing nggawa sempol, ono sing nggawa seblak, ibaratnya ngoten nggih. Lah para sahabat niku nginguk gone tanggane. Iki masak apa, Kang? Aku masak gule. Nah, aku suwe ra mangan gule. Engko aku njaluk ya. Nah iki, wah aku masak gudeg. Gudeg apa kuwi? Gudeg manggar. Oh suwe ra mangan aku kok njaluk. Berarti wis dingki-dingkian ngoten niku. Nah sing dintosi niku napa? Mangke Kanjeng Nabi medal, ya saya maem bareng Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina
Benar. Lah niku sing dinteni kalih para sahabat donga Allahumma barik niku. Donga barokah barik niku maknane barokah. Niku bahasa Arab barik niku barokah. Niku sing diarep-arep donga barokah. Soale panganan nek wis didongani donga barokah, panganane dadi panganan barokah. Lah panganan barokah niku nek didahar dadi daging, daginge daging barokah. Daging barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mula barik lana terusane wakina ada benar. Lah mula sebab panganane niku panganan barokah barik. Mula sisane nek digo mulih jenenge berkat. Nah. Dadi wong Jawa gawe berkat niku mboten kok ngarang mboten. Niku kebiasaan teng mriku. Cuman ki rada repot nek gawe tumpeng, gawe apa barang mulane sing paling enak wis bid'ah ngono wis enak wis ora perlu gawe. Beres wisan pokoke prei ngono wae lho. Barik niku barokah. Mulane diarani berkat. Lha apa panganan iso nyimpen donga? Nggih saged aja meneh panganan wong kaset be nyimpen swara. Handphone nyimpen gambar. Mula tiyang rumiyin nek kepengin napa-napa niku lewat donga dititipne panganan nyenengi cawe wedok ayu kok ora gelem jikokne panganan. Wacana innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Puh, ngoten I love you. Lemila calon lurah niku nek pas wayahe pencalonan kok ana panganan ra kenal saking ngendi ora wani mangan. Engko jangan-jangan panganane niku isine donga linggis. Uangan medengkleng. Lah milakno panganan niku penting. Tiket zaman biyen, zaman Nabi. Didalukno donga. Mulane sampean nek butuh apa-apa niku sing sae niku dilewatno panganan. Anak diulang tek kapur sekilo ora nyantol blas. Jikokno banyu wacana ya fatahu ya alim sebulno banyu esuk diombekno. Duwe anak dipakani kok ora tambah sehat malah nyelekutis ngono ya diwacana ya hayyu ya qayyum sebulno banyu ombekno. Di anak kok gelutan wacana ya Allah ya latif sebulno banyu. Di bojo kok pengen seneng wong liya maneh ya. Ya nggih dijikokno kopi. Aja disenen oh grujuke. Jukone kopi terus diudhek karo driji alon-alon ngeten iki. Ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim ya Rahman ngono. Bila perlu ditangisi, Mas, lapo to Mas, aku kurang apa ngoten niku. Ya bila perlu dinyanyekno lagu kenangan berdua. Wis tak lali-lali. Malasan saya kelingan. Ngono niku utawa nika. Apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama angkat kopi ini idoni cuhot ombekno lah mboten situ rapi balik. Dari kemuliaan wong Jawa niku selalu menyertakan makanan dalam setiap acara berdoa. Mulane wong biyen niku nggih anggere ana acara napa niku mesti barengane panganan. Lah mula teng pondok niku napa mawon mesti enten berkate. Mulane sesuk malam 20 sampeyan ning pondok tak bleno sapi, tak bleno wedhus, tak bleno pitik nggih. Nggih malam 20 malam Minggu, nggih grebeg minggir tapi mboten tak gedhekno kaya mbiyen. Soale niki lagi musim berduka ngeten niki. Bar musim ribut ngeten niki wis biasa mah pokoke. Ning tumpenge tetep. Sapine tetep. Wedhuse insyaallah, pitike sing larang-larang ngono. Lah soalnya kadang dituturi angel titipi panganan. Lah mlane sampeyan nek ana acara apa-apa niku ayo gawe panganan sing enak. Terus didongani, mungkin nek pun bar rampung acara didahar malih niku enak. Lah wong sakniki niku mboten paham kon nggih berkat malah sing napa mentah-mentah.
Nggih lah ya ana sego ya segone garing ngoten nika, ana tahune ya wis apek, mine keriting ra cetha nika. Akhire begitu bar tabarruk digawa mule berkate, arep dipangan kok ora enak, ya pakakno mentok. Akhire mentoke sing barokah. Lha niku mulane kula mboten nate ninggal berkat te pondok. Mesti ono mangane, mbuh napa mawon. Cara napa mawon. Nggo nitipi sampean-sampean supaya awake ketitipan panganan barokah. Lho niku upayane. Makane kadang nih kita mboten paham. Bangsa ini sudah punya sejarahnya, punya budayanya. Lho ngono gathuk karo budaya Islam ngono kadang wis ora kenal. Dianggap iki musyrik. Lho engko sik Kanjeng Nabi ditinggali Ka'bah, ngumbah Ka'bah. Awak dhewe ditinggali keris ya ngumbah keris. Syukur payu didol. Lho kan ngono, lah nek rong payu didol ya diumbah maneh wong logam cekak karaten. Nggih, ya ngumbah desa mula ana istilah bersih desa. Lho ning meng kelas internasional kalau kelas desa kadang wis ora paham. Lha mulane Islam niku nek begitu bar tilik masa lalu lunga haji, hari berikutnya apa? Nyembelih kewan. Nyembelih unta, nyembelih sapi, sak donya disembelih kabeh korban. Nah, mulane sakjane awak dhewe niku nek ana hari jadi sedekah ngeten iki ya kudune ya dibelehno sapi kudune. Enggak. Lho nek kondo pondok lah ya tak kirimi sapi wae. Nang jela kondo kula ya tak tukokno sapi. Nah, terus bareng ngeten iki maem bareng-bareng kan rejo. Dadi sendange iku rejo ora sendang sepi. Nggih mboten napa-napa. Kula teng mriki wis karek pethuk enake tok ora melok babat. Mek urun sapi tak uruni. Nggih. Tahun ngarep gak apa-apa tak uruni. Lho nggih wong kula wis karek ketemu enake, wis ra melok babat alas. Nggih karek ketinggalan ulone tok. Gede-gede. Nggih pun kula cekel kok riyen pas kula pertama teng mriku niku. Saulan niku entuk 7 galon. Mene-mene ngeten niki nek pun penuh sak galon tak siram pertama. Jare niki kula demit ya wis ben. Wong demit ya doyan pertama aku ya ngoten. Lah nggih lho kula wis trimo enake. Wis ora ngerti zaman babat, zaman perang kali londo. Mriki niki lah daerah perang kali Belanda mriki niki. Pabrik gula, kula wis ra melok ngalami. Tak tampa kula dadi warga Sendang Rejo meng urun sapi tak uruni. Lah wingi kaya kandha kula lak tak uruni sapi. Ya Allah, Mbak Lurah ngono, kandha tok wong karek kandha ae. Lho, nggih tak tuntuno sapi wong Sendang Rejo, wali desa. Nggih, esuk niku ana lomba ngoten niku. Hari jadi niku kudune ana lomba antar dusun. Ya menek-menek jambe apa napa ngoten nggih kedare kaya ya seru nggih. Nggih. Kula winginane pun tak hitung arep tak ge lomba bal-balan. Lah kok napa dusune 5. Lah nek 5 ku sing siji ku nglawan sapa? Kula niku ya bingung ngene-ngene. Masa nglawan polsek. Lah nek nglawan santri ya kalah wong santri kuru-kuru ngono. Model ngene iki kuru robet ngene ya. Ora jelas niku. Melayu 2 kilo. Enggak, walane tak pondok tak melokno lomba ya padha karo setor hadiah kula. Mesti kalah. Lho nggih, sik dirancang monggo hari jadi desa Sendang Rejo gawe rame. Nggih to sing duwe pusaka tinggalan kelumpukne ati siji, jamasi, tak undangno tukang jamas. Sing ngedusi lak kula ora iso. Gila ngoten itu penting karena semua orang pasti punya tinggalan. Mula nek iso Sendang Rejo ya termasuk duwe museum cilik ngoten niku. Sing isine sejarah peninggalane wong Sendang Rejo sing lawas-lawas. Ya keris, ya pit cik
ngoten niku nek ana sing anu ya nggih terus diceritakno karena penting. Karena Kanjeng Nabi ngulangi niku ya bersih Ka'bah. Lah kita panjenengan sedaya ditinggali sendang rejo ya bersih di iso administratifnya sedekah administrasinya hari jadi utawa ulang tahun. Lho ngoten niku ya dibacai. Wong ulang tahunnya anak wae ana jajane kok ulang tahun desa ora eneng jajane. Wah. Nggih, enten nek gak rata. Enggak, mboten napa-napa sesuk tahun ngarep masak teng pondok lho ngono. Terus engko golek godhong jati dibunteli sitok-sitok ngoten angger hari jadi ini rejo. Jadi ora sendang sepi ngoten lho. Sendang rejo. Kalau iso panjen nggih, panjen mbah-mbah dhewe mungkin biyen ngarani sendang iki sepi arep-arep rejo. Mula dijenengi sendang rejo. Dilala saiki ning pondok ya rada rejo titik niku. Nggih, ra ketang wedhuse ucul maksudnya merake ucul. Nggih mapur kena puting beliung. Kula mangkon oleh 2 tahun oleh kena puting beliung gitu. Dadi tinggalane ora mek ula tok, tinggalan puting beliung barang. Lha nggih, dadi niki kapan mangke tahun ngajeng ini diadakan. Dadi makam sepuhe wong Sendang Rejo iki ning pundi? Kan niku kudu ana digoleki niku sing sepuh-sepuh Sendang Rejo, lurah pertama Sendang Rejo. Raden sapa ngoten mestine wonten niku. Wong pundi makame parani bareng-bareng. Nggih, doa sampun. Nah, ya leres niku doa bersama nyekar. Berarti sing kurang nih karek mbeleh sapi. Ya nggih, mon. Nggih. Lha nggih niku penting. Nggih terus paling mboten niku tiang-tiang niki ketitipan daging barokah. Nggih, Pak Kapolsek urun ndase. Allah. Nggih sakjane niki wong nek ngerti ngono esuk mau tak masakno ndas sapi. Enten tesih kula niku duwe ndas sapi gedhe. Mau ngene niku tesih. Kirap kapan? Akad tanggal 14 Bijang. Oh bar kirap nggih. Nggih pun sampeyan jiko ndas sapi tegen kula. Nggih. Tesih isih ana tadi? Puase. Tase. Oh, sesuk tak kei siji ndase. Untuk kirap top niku wae. Tak ndase ae. Nggih, ndase enten. Cek sangar ngono, pantut digek mimbar ndas sapi. Kirap pusaka. Ya nggih wong pancen duweni pusaka. Nek tinggali Ka'bah ngono ya sing dikirap Ka'bah. Dan ini penting karena orang kalau sudah nggak mengerti masa lalu Mbak Buyute, masa depannya juga nggak ketemu. Masa depannya mboten kepanggih. Nggih, lah kenapa sakniki misalnya karena apa wis balik nang Panewu. Niki sejarah Panewu mawon tak ciri-cirine iki mboten ero. Sejarahnya sejarah kecamatan. Niki pun enten istilah bayan malih. Enten bekel. Pengulu. Jogoboyo, ulu-ulu, lu kan ini sampean ora ngerti wisan. Bahwa dulu nenek moyang kita itu juga sudah punya struktur pemerintahan. Makanya teng Jawa niki nek dijak berpemerintahan, beradministrasi tertib. Wong panjene Mbak Buyuti dhewe mbiyen wis tertib, dijak omong halus ya tertib. Wong panjene sadurunge Islam teko wong Jawa omonge ya wis halus. Injih. Nggih. Ya kan ana pangkate dhewe-dhewe. Ana sing pangkate maem, ana sing pangkate dahar, ana sing nedha, ana sing medun pangkate, nguntal. Lho niki komplit bahasane dhewe niku. Ming sing ngoten niku mboten pantes, pantese sak kancane. Ana sing pangkate mati, sedo, kapundhut, marak sowan, nggih gugur, ana sing mudar, ana sing bongko, komplit lho. Mulane sampeyan aja macem-macem karo wong Jawa basane niku.
Bahasa Indonesia, bahasa Inggris mawon nek kena wong Jawa niku tetep ketemu kok. OTW niku on the way. Bareng tuwakok akhirnya OTW aja takok wae. Itu komplit. Nah ini gak ada yang cerita. Mulane kula niku kadang kalau niku mikir ya Allah Amerika niku lho. Niku sejarah masa lalu Amerika wis diceritakno kali anak putune. Gawe film Cowboy, gawe film Wild West, The Last of the Mohican diceritakno. Kalah karo Vietnam gawe film Rimbo 1 sampai 6. Kalah karo Cina nggih film American Shaolin, American Kung Fu. Kalah karo Jepang American Ninja, American Samurai. Samurai terakhir pun king Amerika. Judulnya The Last Samurai, bintang filmnya jenenge Tom Cruise. Cina niku nyeritakno Mbah Buyute niku sik komplit ngoten lho. Ket mulai ular putih sampai ular hijau. Ket mulai Wong Fei Hung sampai Sun Gokong iki critakne kabeh. Korea niku yang nyeritakno Mbah Buyute melalui drakor niku ya ora ono enteke. Meja makan karo air mata tok modale. Jepang nyeritakno Mbah Buyute ket mulai Oshin sampai Samurai X lho ono Oshin ning ngono. Sampai Samurai X ya diceritakno. Malaysia mulai nyeritakno masa lalu bangsanya melalui si Upin dan si Ipin. Si Upin dikenalke sejarah India, kergeke Jarjit. Kenalke sejarah Cina, kenalke Mei Mei. Sejarah Indonesia kenalke Susanti. Ini kadang ra ono sing nyeritakno. Jadi akhirnya kita seolah-olah nggak punya apa-apa. Wong Londo Eropa duwe kisah cinta Romeo Juliet. Wong Arab duwe Kais Laila. Wong Cina duwe Sampai Ing Tai. Wong Jawa ki duwe ande-ande lumut duwe. Bahkan lagune ya enten letole. Si ande-ande lumut enten. Temurunana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane. Leteng abang iku kang dadi asmane. Bu-ibu kula mboten purun. Bu-ibu kula mboten mudhun nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Wong lanang-lanang iki kabeh pengen ngerti makam yuyu kangkang nendi. Arep ziarah. Tabarukan. Ana wong urip kok enake ngono icip-icip tok ora tanggung jawab. Lho. Cerita Ibu Tiri Kejam Cinderella kene yang duwe bawang putih, bawang merah. Duwe wong Samson kuat. Samun Al-Ghazi Roso kene yang duwe Bandung Bondo. Oso kewan ngomong jenenge kura-kura ninja Tom and Jerry kene yang duwe Kancil Nyolong Timun iki duwe kabeh. Lho ngono niku kadang wis mboten pede. Rambut ireng niku dicontohno Londo. Akhirnya rambutnya abang-abang dijenengane LKMD. Londo kok meng ndase. Lha mboten pede niku ono pitik gede titik niku pitik Bangkok. Jambu tukul kene duyui karo putune kene jenenge jambu Bangkok. Sing asli kene karek gula Jawa. Nah kita ini mulai. Sementara dunia ini sedang mulai membangun bangsanya masing-masing. Cina niku gawe produk Cina niku saniki metu sak donya ana kabeh. Tapi Cinane dhewe tuku produk Cina karena apa? Cinta pada bangsanya. Ning kene ngono dikeki panganan geblek ngono ora doyan. Tempe benguk wis ora doyan, ora ono iklane. Gudeg ora dadi wis. Karena apa? Enggak ada yang menceritakan. Lho ngono niku kadang kita panjenengan sedaya masyaallah. Lho sampeyan nek pengen ngerti wong Korea niku lho, niku dodol musik jeng jenengane BTS niku. Setahun niku pemasukannya dari musik jeng niku teng Korea niku 2.500 triliun. Karena kuotane bayar. Wong Indonesia bayari Facebook, bayari WhatsApp nanggone Mark Zuckerberg niku setahun saulan 200 triliun. Wong ngono bayar. Ngono bayar gambar jempol bayar bayar. Gawe moto ketop-ketop ngono bayar. Nah ini kita harus mulai untuk mengenalkan iki lho biyen. Rute perang iki ngene iki biyen.
Cek gak ngerti ceritane apa kayak Mulan mawon film Cina, kita nggak pernah tahu. Nah, ini penting, makanya acara-acara seperti ini menjadi penting. Dan jangan sekali lagi dipertentangkan dengan, wih Islam raono, kowe sing raro. Kadang kan kita selalu mengatakan, wih ku raono tuntunane. Loh, kowe iki sing raro kok wong ora goleki kok. Coba kalau kita cari satu-satu contohnya, mesti ketemu. Karena menungso niku hukumnya podo. Contoh misalnya, bab mati niku. Wong Islam yang duwe keyakinan mati kembali kepada Allah tengah akhirat. Wong Hindu kembali pada Sang Hyang Widiwasa di swarga loka. Wong Buddha kembali Sang Buddha di nirwana. Wong Nasrani kembali kepada Sa'ala Bapak di surga. Terus yang Yahudi kembali pada Yahweh di surga. Jadi semua juga punya keyakinan mati. Kitab yo kabeh duwe, Islam duwe Quran, Nasrani duwe Injil, Hindu duwe Weda, Buddha duwe Tripitaka. Wong Yahudi duwe Taurat, itu kabeh kan duwe. Lha nggih wong Islam duwe Ka'bah, watu, wong Hindu duwe candi ya watu. Lha medhu ae duwe. Wong Islam duwe banyu Zam-Zam, wong Hindu duwe banyu Gangga. Wong Nasrani duwe air suci urapan. Bentuke benteng tembok ratapan ngono sami to. Wong Islam nek bar ibadah suci digundul. Wong Buddha digundul, Islam tahallul. Wong Buddha duwe kain selempang warnane kuning, wong Islam duwe kain selempang warnane kan urip niku semua punya jalan yang mirip. Nono jote alok-alok teh wong wis teko ndang meneng ngono wae. Wong mirip nek dilokno dhewe ra iso jawab malah mumet. Lha kita mau padha mirip lho. Saiki Islam duwe jenengane Ibrahim. Duwe garwa namine Sarah. Wong Nasrani duwe Abraham, garwane Sarah. Wong Hindu duwe Brahma, garwane jenenge Saraswati. Padha-padha sarahe kok. Mulane urip niku tak sing rukun. Karena apa? Semua orang pada akhirnya punya prinsipnya masing-masing. Sing pinter-pinter, wong pancene wis pinter nek dikir meneng ngene, atine nang Gusti Allah. Nah sing bodoh-bodoh nek meneng ngene turu ya akhirnya gede ora usah dadak ribut. Ono sing sregep adzan dhuwur tit langsung salat. Nah nek santri dan dhuwur setengah rolas ya isih mbon endi. Mula akhirnya mundur. Begitu mundur isih ngenteni robana ya robana. Ono teko malah lewat ngarepe langgar tok ora sembayang. Sing pujian wis pegel ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Lah nek tetep ra teko-teko baru diuruki anjang lagi jerantal. Enggak, ana sing poso, wis ngerti jame langsung tangi wong duwe alarm. Ana sing ngeblok turu ae akhirnya dimerconi. Karo tok-tek sahur ora sahur sak karepmu. Ngono kae. Ana sing wis pinter, ora wedi malaikat dadi nek ditakoni langsung wani. Ana sing wedi, timbangane engko lali pas ditakoni mula diulang talken. Lho kan ngono tok ngono diribut to. Ana wong pinter nek ngitung zikir nganggo drijine eling. Lah ana sing bento. Nganggo drijine lali mula cekelan tas becik gak lali hitungane ngono tok. Ana sing hafal Quran 30 juz, ana sing 30 juz kakean. Ya wis cukup paket hemat jenenge Yasin. Mula paketane jenenge Yasinan. Yasin kok isih kedawan nganggo paket sing irit, kulhu. Mula sregep ahlilan. Nek ngono isih kedawan ya paket paling irit nek ditimbali garwane jawab nun, ngono mawon. Jadi aja ribut. Ana sing wis khusyuk ngono Allah akbar. Pancene wis khusyuk ya akhirnya masih ana ngene ya ora weruh. Ana sing tolak Allah akbar.
Imamku nyeto apa-apa. Nanti bangane ngono ora usah aneh-aneh nek sembahyang. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe iki. Suwe ngono. Mulane kula niku kadang ngimami teng masjid niku nek Jumatan ngoten niku ya meng kolhu ngono mawon apa suwe-suwe akeh-akeh. Mangane kok tolat-tolen. Wah, ku semua apik ling imam kesuwen ngono kae. Sesuk wis kapok ngono lah ya pancen wong. Lha kita niki wong niku beda-beda, mulane aja ana sing carane gaya Muhammadiyah, ana sing gaya NU. Ya sampean karek milih ngono tok. Nek sampean kok wis yakin sesuk mlebu swarga, ya wis milih Muhammadiyah, wis yakin ra perlu dongane tangga. Nek kira-kira patek yakin ya njaluk donga tangga melu NU ngono tok angel. Lho yo nggih to, nek sampean kok kira-kira ra patek percaya karo suwuk ya mlebu PKU nek lara. Lah nek ra ndek dhuwit ya nang pondok tak suwuk. Ngono kok angel. Urip iki wis jadi ki angel to. Biasa ngono ae. Kabeh ya padha-padha maca bismillah. Ngono, sampean wis ra percaya karo keris, ora apa-apa wis duwe ATM. Dadi ning dinding kok ATM ngene padha ae ra pede nek ra nggo ATM. Ana sing ra pede nek ra nggawa keris. Ngono, sampean nek kira-kira kok lara kok langsung ya Allah, sirahku ngelu, paras ya Allah, mari ya Allah. Ya ora apa-apa sampean langsung njaluk nang Gusti Allah. Tapi nek kira-kira ngono ra patek mandi ya mlayu nang toko golek bodrek ngono angel. Urip itu bebas enak aja dike angel. Itu akan ada kerukunan di tengah masyarakat. Nah, kadang ngono gathuke iki ora patek gak pernah belajari. Jadi kira kok gathuke kepiye to? Wong Jawa kok ana salat kok dadi sembayang. Nyadran kok khol sedekah bumi. Nah kayak gini iki kadang nek mboten sing ndunungne. Iku kan konslet mawon. Wiji ngiwa sing jenengan Sili Genji nika. Mlano sing pokok nek acara-acara ngeten iki setunggal ndongakno para leluhur, wacana Yasin, tahlil. Terus yang kedua ya mesti dikirimi sapi. Pasti niku teman. Nggih, lah mosok wis ana kula kok isih njaluk Pak Lurah cek ra pantes. Ngono lah. Nggih, muga-muga tahun ngarep wujud saged bleh sapi nggih, sedaya pinaringan sehat. Sendang rejo bener-bener sendang sing akhirnya rejo. Sedaya pinaringan barokah rezekine, barokah anak putune, keluargane. Kita panjenengan sedaya benjang dipun syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'ama wa kafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa matika wa sallallahu rahmataka wa dzakirna wa nasirna. Ya Allah, ijal auladana dzurriyyatana dzurriyyah sendang rejo ya Allah. Alil ilmi alil khair al ibadah muslimin qiyamah bi masjid wa maqasidana maqasidahu maqasidat dunya wal akhirah. Warzuqna rizqan halalan tayyiban wa sallallahu abaina ummatina syaikhina masyayikhina wa jiddati wa jaddidil masyayikh wal muassis sedang rejo ya Allah. La jami usuli maulana sakuna bil maghfir lahum warhamhum wa'afi mafanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan. Allahumma ij'al qabrahum min qubur min Allahumma Rasulullah. Yaqil min narji la rabbika radiyatan mardiyah. Wa tadkhuli fi ibadati jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.